Tidar bisa sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki kang kaesti. Kalangganagara Pancamoncar tinon lir kekonang suram sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ing Werkudara Jlitheng Kakang Gupi Dimas Arjuna kawula nuwun wonten timbalan ingkang dawuh Koko Prabu Ndorowati Ripalungguhan iki mestine jeneng sira sakloron wis uninga lamun to Kyai Semar Jengkar saka Karang Kadempel munggah ana ing Gunung Tidar anggone ambangun kayangan. Mongko wis cetha wela-wela. Wiwit kuncung nganti gelung para Pandhawa tansah digulawentah dimong klawan Kyai Semar. Yen panjenengane nembe repot kagungan kersa kaya ngene, kaya luwih becik lamun to Siadi Sakloron uga melu mbebantu ngenteng-entengi marang sesanggan. Mula bab kuwi sing bakal ndaturake marang Jlitheng kakangku. Yektine para Pandhawa mung kepengin nderekake panjenenganmu. Merga antarane Kyai Semar karo Kresna padha-padha sang pamong agung. Yen Kresna kuwi reksakaning jagat, Semar kuwi talining jagat, tegese loro-loroning atunggal ingkang bakal nggawa marang karahayon tumraping bumi saisine. Pramila saking menika Koko Prabu menawi wonten liraning penggalih monggo samangke kula dherekaken minggah wonten ing Gunung Tidar luwih kebat kaya luwih prayoga muga-muga sedya sing hayu kaya mangkene bisa mbabar rahayu Yayi.
Pandya kala Pandhawa biya gumulung mangung siring tata Kurawa Kambah kungkih srukatitik katut mirut larut para ratu ana satriya bagus sing mung ndingkluk nyawang karo wewayangane dhewe ora pangling panengah Pandhawa satriya Madukara Arjuna ya dasar para nyata kowe Narendra Tunggul Malaya Prabu Diwasrani ya kowe aja dadi pepalang aja dadi sandungane laku anggonku bakal munggah ana ing Gunung Tidar apa sing nduk karepaku satrape Semar anggene mbangun kayangan cetha lamun to nantang perkara karo para dewa Suralaya mula kudu dilereni yen nganti wegah nampa warah nampik marang pitutur becik aku tega mentala ngobong kayangane Semar sing ana ing Gunung Tidar blangap-blangap paton ucap kasembadan panjang kamu maton pinter jebol dadane Janaka wah toblak yen pancen ora kena ginawi becik maju para ngarsa nadyan kowe kitreng ana awang-awang mider kaya kinjeng mubeng kaya gangsingan candak saut abor mustakamu
kiri-kiri genyoler prabota abang kawlagar manguwuhing mungsuh aminta lawan anggrolir sing nabdo kadyayan gal nubruk ing ladala ngaglah neng tengah dalan gagah gedhe dhuwur crapang gumbalane melang-melang diadane sak tibok jembare pating granteng otot bebayune sawa panenggak Pandhawa satriya Jodipati Werkudara wis apa andhana kendandang mangure Jaramaya kang dadi aranku minggira Semar Ripalungwane iki bakal tak seret wandane tindakno waton iso nglangkai bangkene Werkudara wah ngemping lara gincah pati tebak srampat hilang nyawamu
ora nggondra sepira kadigdayane Dewa Srani klawan Jaramaya. Ingkang kula jagaaken kantun paduka pukulun Bathara Guru. Pangungno ranglan dewa Amadhangi jroning pasarean Samarika den prayitna semurire eka bali Tityane Gandayani ereng-erenging Gunung Tidar wonten wisma alit-alit ingkang jajar-jajar sinerat mawi diyan ingkang maken kancar-kancar nenggih sinebut ing kono warung Arundalu. Hanenggih papane para wanita tuna susila ing samya nyambut damel kanthi anyade dumateng sariranira ngladeni dumateng para priya ingkang ngumbar dumateng birahi. Mangkono tanggap ing sasmita nenggih Kyai Semar Badranaya sigra mrepeki. Paring pitutur piwulang sarta pepenget dumateng para-para ingkang nyemplung wonten ing juranging kanistan mrih purun ngambah dalan rahayu eling dumateng Purwadaksina. Amadhangi jroning pasarean
Lir sapada tumiling hangulati Puspita metemindah kang warni midering taman hanon kang sekar waras iki menika wonten piyayi ingkang kepareng rawuh wonten ing warung kula dalu ing ereng-erenging Gunung Tidar. Nitik saking piyayinipun menika sampun lalu ing yuswa, sampun sepuh. Parandene kok dolan wonten ing warung remeng-remeng kados mekaten. Jengandika menika sinten ki? Diwanwake wae. Aku iki Semar Badranaya ingkang dedhepok ana ing pucuking Gunung Tidar. Hanane aku merpeki ana ing papan kene yektine Semar melu trenyuh, Semar melu prihatin nyawang kahanane para-para putri ingkang ngedol sarirane kanggo srana nyambung kelawan umure. Yen tak sawang kowe iki isih ayu-ayu, kowe iki isih enom-enom. Lan mestine menungsa kuwi pinaringan piranti genep. Dening pangeran diparingi mutiara sing cacahe 4, ya kuwi antarane agama, moral, akal lan uga rasa isin. Agama kuwi pranatan saka Gusti ingkang tinulis ana ing Weda Suci minangka tuntunane kajiwan supaya menungsa diparingi tentrem lahir batin, slamet donya prapting delahan. Kuwi agama. Angka 2 ya kuwi moral. Kuwi gandeng cenenge kelawan budi pekerti solah bawa tumindak ingkang hanjok marang luhur lan uga becik. Angka 3 akal. Akal ki nggih ngulir budi, ngulur nalar lan miwir pikir. Satemah kanthi landhesan agama, akal lan moral, menungsa bisa mbedakake iki barang sing apik, iki barang sing ala, iki sing dadine ngibadah, iki sing dadine dosa. Ewadene angka 4 sing pungkasan rasa isin. Rasa isin kuwi sing duwe ya mung menungsa. Buktine ora ana kewan, sapi, wedhus, kebo kae katokan yen ora dikatoki karo menungsane. Nang nyatane ripalungguhan iki yen tak gatekake wis pirang-pirang puluh taun, para-para wadon iki padha ngedol sarirane mapan ana ing kene. Mongko wong wadon kuwi uga sinebut putri.
tegese puput tri perkara sepisan ya kuwi manembah kelawan Gusti, angka 2 ya kuwi sungkem kelawan Rama Ibu, angka 3 ya kuwi bekti karo bojo, kuwi putri. Wong wadon ki wadah tumangkare menungsa ing jagat raya kuwi ditentokake dening para putri merga sing madhahi wiji satemah ngandhut lan uga nglairake jabang bayi ingkang minangka penyambung sejarah supaya tetep ngrembaka uripe menungsa ana alam donya ning parandene kok malah wadah mundhok regeti kanthi patrapmu sing kaya ngono. Mongko yektine wong ki lamun to gelem sinau, wong ki gelem neliti kanthi permati. Ning donya ki sepira to lawase? Saka bocah ngerti-ngerti dadi nom, saka nom ngerti-ngerti dadi tuwa. Wong tuwa ning ndi parane bakale sumewa ana ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat. Kuwi wektune kaya digelak. Mula para sepuh kae ling ngendika wong urip ana donya ki ngibarate mung mampir ngombe ngono kae. Lah, perkara besok ana ing loka baka papanmu mbuh neraka utawa swarga ya gumantung tanduramu ana ing alam donya. Yen tanduramu becik dadine ya kamulyan, yen tanduramu ala dadine ya kasangsaran. Mongko sing jenenge nindakake saresmi mongko dudu bojone dhewe kuwi uga sinebut zina. Zina ki dosa sing gedhe tumrape menungsa. Merga ya bab iki sing bedakake ngantarane menungsa karo makhluk liyane. Mula para kiai, para sepuh kae nate paring dawuh lumantar warite lan endahe tembange iki dandang gula. Dene surasane dandang gula kaya mengkene. Kawruhana sejatine urip iku ana lem donya ngibarate mampir ngombe. Ngibarat peksi mabur oncat saking kurungan reki pundi pincukan benjang iwa kongsi kaleru ngibarat wong lunga sanja jan sinanjan ora wurung bakal mulih mula-mulanyo. Aduh ya. Rahina semu bang haruna kadi netraning uga rapuh sabdaning kukiloring kanegara saketer kini dunganing kunglir wuwusing wene panca. Aduh Kyai Semar kalilan matur nggih Kyai. Anggen kula tumindak maksiat kados mekaten nyade dumateng badan kula menika yektosipun nggih mawi dasar. Kula menika sampun mboten gadah pedamelan menapa-menapa. Dasaripun kula dipun tilar dening bojo kula duka teng pundi purukipun. Kula kedah mblawentah anak ingkang cacahipun sekawan ingkang sedaya menika kedah kula ragati anggenipun mapan wonten ing pasinaon utawi pawiyatan. Nadyan to cara kula menika kebak dosane kangge mulyakaken dumateng anak. Semanten ugi kula Kyai. Kula menika yektosipun ceklek manah kula. Rumiyin kula menika nate palakrama kaliyan priya janji sebaya mukti sebaya pati. Ning nyatanipun bareng kula mbobot lan nglairaken anak kula
Bojo kula menika minggat nilaraken kula Kyai lampan kula ora terus megat. Oh. Nastening Ludira kawang-wang gegono sang sumirat begegek ugak sadulita Nduk nadyanto kowe nganggo dasar apa wae nganggo pancatan sing kepiye wae lan uga lelakonmu sing kebak pait kaya mau kuwi mujudake pendadaran saka Gusti pacoban saka pangeran merga wong urip ki yektine mung diuja lan diuji manungsa urip kuwi saya kandel panembahe ya mesti saya becik pakartine wong yen apik tumindake mesti saya gedhe cobane nanging pacoban kuwi yektine dadi rabuke iman kanggo srana jembarake rasa sabar lan minangka cagake rasa ikhlas kejaba saka kuwi menungso iku ora bisa uwal saka tembung diuja lan diuji. Wong yen diuja mesti bakal diuji lan wong sing diuji kuwi bakale diuja. Mula antarane diuja lan diuji kuwi rong perangan sing ora bisa dipisahake. Mula sing setiti permati lan ngati-ati. Wong sing sugih kae ya diuji. Ujiane wong sugih ki dadi serakah. Wong pangkat ujiane dadi murka, wong pinter ujiane dadi wong sing semungah sesungaran, ewadene wong sing sregep ngibadah ujiane dadi wong semuci suci, rumangsane ning donya sing apik dhewe ya mung dheke tok. Pamedaring warsitaning ati tumantaka nirupa jangga samangke kula kedah kados pundi Kyai kula kedah kados pundi Kyai ngene wae aku ana pucuking Gunung Tidar ki gawe padepokan luwih becik ripalungguhan iki damar mancung cupeten anggenmu tumindak maksiat kaya mengkene melu karo Semar. Mbuh engko neng kono kowe pakaryanmu apa resik-resik apa kudu isah-isah masak lan sak piturute lakonana kanthi ikhlas. Kowe aja kuwatir. Wong urip kuwi yen pancen diuripi karo Gusti sing Maha Urip mesti bakal dicawisi penguripan. Waton menungsa gelem ngrembyah, sikile gelem jangkah, raketang sak propirane yen kok surung donga dadine iki mengko kowe bisa ndawake umur kanthi rejeki saka pangeran. Matur nuwun Kyai. Matur nuwun Kyai. Sampunipun anak-anak kula manggula wentah. Lajeng nasib kula menika pripun? Kowe jenengmu sapa? Kula Prawira. Kula menika ingkang dipun sepuhaken mapan wonten ing mriki ingkang ngayomi dhumateng anak-anak kula kala wau. Yen sakmangke cah wedok-wedok niku manggawa teng padepokan jenengan njur kula mangke pripun? Tegesipun boten badhe wonten tiyang jaler ingkang dolan mriki kula kelangan sandang pangan. Titikane wong ki yen ra duwe kapitayan marang Gusti yen wedi kelangan rejeki. Wis, ripalungguhan iki papan planyan iki kudu ditutup.
kabeh melu Semar anggene mbangun kayangan dandani budi pekerti. Pandita karya wangsit pindha kumbang caping tawang tak sawang kok kene dian kencar-kencar kae padhepokane Semar Badranaya coba ngibarate gunung tak unggane ngibarate segara tak jajakan Semar ngerti apa ora karo aku yen ngerti pancen menungso peng-pengan yen ra ngerti ora sah tak obong padhepokmu dadi awu. Iki ana pendhita sepuh sing kepareng rawuh ana ing padhepokanku Gunung Tidar. Panjenenganmu ki sapa, Kyai? Diwanuake. Kowe takon karo aku pendhita Kleyang Kabur Kanginan Kandang Langit Kemul Mega. Dene peparapku ya kuwi Resi Dewa Kumara. Resi Dewa Kumara, iya pancen kepara nyata. Kowe sing jenenge Semar. Nggih. Aku Semar ingkang disepuhake mapan ana ing Gunung Tidar sing dikersake piye penemban Dewa Kumara ndak sawang saka kadohan pancen aku percaya kowe tansah tigen-mugen ing panembah kandel ing reh pangibadah ning ya gene kae kok ana wujute sajen ana wujute sesaji. Kowe nyajeni bangsane lelembut, kowe nyajeni bangsane demit. Mongko tumindak sing kaya mengkono kuwi ngiwakake panembah karo Gusti, banjur nyembah lan mulyakake makhluk sing yektine ya uga titahing pangeran. Ngopo kok dadak nganggo sajen? Gusik. Yen ra ngerti becike ya takon kaya ngono kuwi. Sajen kuwi sesaji. Sesaji ki tegese unjuk rasa. Unjuk rasane sapa? Ya unjuk rasane menungsa karo Gusti sing gelar jagat. Mula sajen kae wujute ya wulu wetu. Pala gumandul, pala kasimpar, pala wija, pala kapendhem lan liya-liyane peparing saka Gusti lumantar bumi ingkang murakapi marang menungsa banjur diaturake karo pangeran kanthi pandonga lan pangucap, "Duh Gusti, kula ngaturaken panuwun menika nikmat ingkang paduka paringaken dumateng kula. Kula sanget sujud syukur dumateng ngarsa paduka mila kula matur nuwun." Sing inti sarine sajen ki tandha matur nuwune menungsa karo Gusti sing gelar jagat. Kenapa kok dadak nganggo wilujengan, nganggo slametan? Men diparingi slamet, men diparingi wilujeng. Ngapa ning agama ora dituntunke apa kuwi sing disebut bersih desa utawa sedekah bumi kok tindakake? Iki tata carane wong Jawa.
Apike wong Jawa ki luwes bisa ya kuwi nyawijekake ngantarane agama kelawan budaya. Agamane tetep ditindakake ning budayane minangka jati dirine wong Jawa ya ora ditinggalake. Wong bersih desa kuwi tegese reresik ora mung tata lair wae ning reresik nganggo tata cara batin. Ngopo kok ndadak mbangun kayangan? Kowe arep ngembari karo Bathara Guru, kowe arep ngendhih kamuktene Sang Hyang Jagat Girinata. Yen aku pengen dadi ratu kayangan, wen biyen aku wis lakon. Aku ora melek karo kelungguhan, ora edan karo jabatan, ora gumun karo pakurmatan. Mula aku mbangun kayangan kaya ngene, yektine ora wadak sing tak bangun, ning batine menungsa sing mapan ana kiwa tengene Gunung Tidal, sing ndak kanthi, sing gelem, ayo padha tumindak sing apik lan becik. Lah kudune yen ngaku dadi tetungguling para dewa, pengarepe para Durandara ing Suralaya, ngerti Semar Makarti kaya ngene iki kudune nguyung-nguyung lan nyengkuyung. Ora kok malah tembunge njur kasar sugal kaya mengkono. Kowe iki dudu wong saudon saurupan. Yen kowe klimpengan, kowe kluyar-kluyur ngene iki kayanganmu sing ngopeni sapa? Aku iki pendhita ora duwe papan kok kayangan-kayangan piye? Suralaya e kayangane sapa? Lah dalan. Kyai Semar, nadyan kaya ngapa lan kepiye? Jagat kabeh wis nekseni lamun ta pakarti lan patrapmu ki butuhe mung arep ngilani dadane Bathara Guru. Mula kang mangkono supaya ora njrimpeti laku lan dadi klilipe Girinata. Ripalungguhan iki becike kowe bakal ndak sampurnakake. Sestri Sulamurti sing bakal nglebur kuwandamu. Anane mung pasrah sumarah mring Gusti ingkang Maha Murah. Nenggih Kyai Semar Badranaya, nadyanta kondhang kalupa lamun ta Cistri Sula. Yektine gaman pepethingan ing kahyangan kagunganira Sang Hyang Jagatnata. Parandene mandhet jegreg merga daya kekuatan ingkang mijil saking tutuking Semar ingkang tansah muji dikir. Mangkono kaya ana angin lesus lir pinusus ambuncang Cistri Sulamurti. Kencaran nadange purnama sili
sowan ana ing Gunung Tidar. Kyai Semar aku Arjuna ingkang sowan ana ing Gunung Tidar. Wah. Sing dapuki sapa gitu. Kakang Semar aku sing sowan ning kene. Pancen golek Werkudara ki angel. Yen joget apik suarane cilik, suarane gedhe ra iso joget. Janaka wonten dawuh Werkudara. Wah. Are gitu ki. Ngaturaken kawilujengan rawundika wonten ing Tidar mriki sinuwun Prabu Ndarawati, Ndara Bima kaliyan Ndara Arjuna. Kyai, nadyan kaya ngapa lan kepiye saben-saben Kyai Semar kagungan panggonta lan panjangka mesti wae hanjok kelawan kautaman lan kebecikan sing dayane bisa piguna tumraping bebrayan agung. Ripalungguhan iki adiku Werkudara Janaka kelawan Nata Ndarawati mung bakal nderekake panjenenganmu anggene mbangun kayangan sing dikersake Kyai Semar kepiye apa sing bisa ndak aturake marang panjenenganmu. Ha nggih. Langkung rumiyin kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene semanten sih katresnandika dumateng kula pun Semar nganti keraya-raya rawuh wonten ing mriki. Kahyuangan niku papan endah ingkang kebak kamulyan ugi saged dipun sebat swarga. Dene menungsa ngrasakake nikmate swarga niku ora kudu ngenteni yen wis seda, nanging swarga kuwi bisa dirasake ing donya iki merga swarga wis mapan ana awake menungsa dhewe-dhewe. Ning kala mangsane swargamu malah kok rusak kanthi pikiran, pepinginan lan uga nafsu sing kurang prayoga. Mula ndika kabeh kudu bisa mbangun swargamu dhewe ya kayangamu dhewe. Dene bisane ngrengkuh kaswargan, pikiran kudu resik, tumindak kudu becik. Sing diarani bener kuwi uga bisa dadi kleru, sing kleru bisa uga dianggep bener. Mung kari sapa sing nyawang, tegese bener kuwi ora mung siji nanging jembar tebane. Yen menungsa wis ngerti bab iki, watake ora bakal rumangsa bener dhewe lan ngluputke wong liya. Pamriye men uripe ora rumangsa suci, nanging gelem mawas diri lan ngajeni marang panemune wong liya, ora meksa karo rasane wong liya, kudu manut karo benere dhewe. Mula wong urip bebrayan niku kudu ngrumangsani lamun to menungsa niku dumadi saka kumpulane wong salah lan kumpulane wong dosa, banjur bebarengan dandani pakarti men bisa dadi wong sing pener. Dene sinau men dadi wong sing pener lan bener niku kudu weruh dununge murid lan guru. Menungsa rumangsa dadi murid yen pancen jagate peteng, mula mbutuhake pepadang saka guru sing bisa nuntun marang kautaman. Yen uripe wis rumangsa padhang, ndika ora perlu golek guru nanging meguruwa kaliyan sang guru sejati nenggih awak ndika pribadi, ati suci ndika piyambak. Aja nganti uripe menungsa nungsang jempalik niba tangi nglarani lan natoni wong liya merga olehe manut piwulange guru nganti ndika lali meguru karo awake dhewe. Mula wiwit dina niki
Monggo kula dherekaken sesarengan mawas diri linambaran sabar lan trima miwiti mbangun kayangane dhewe-dhewe mbangun swargane dhewe-dhewe yen ndika kabeh wis bisa ngrengkuh alam saisine dadi swarga ing mriku ndika bisa ngraosaken jatining urip ingkang kebak kamulyan lan ugi kebak katentreman sinuwun.